Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin ilmu iku ayu kaya
wajib naen lanang wadon loro ilmu wajib naen lanang wadon loro ilmu aja leren durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu Rabi iku asale agawe wetan Rabi iku asale agawe wetan Namong sunat namong sunat nulungi maring sembahyang namong sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang Robiku asale agawe wetan Robiku asale agawe wetan Namong sunat nulungi maring sembahyang namong sunat nulungi maring sembahyang Zaman saiki akeh manungsa kang padha lali marang kabeh peparinge Gusti mumadaan rencanane ganti nuswantara iki kena coba nuswantara iki akeh prahara kabeh iku polahe manungsa kang ra eling marang kang pangapaksa kae abjad diambut tsunami malah saiki banjire nganti Sidoarjo banjir lumpur panase ing Ayodya wis dikoncang mula manungsa padha elinga marang peparinge kang kuwasa Saya lepat bantu satu
Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa ukur derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Ya Irfandi, roce kembang, wangine mudan gumilang, ojo siram mengo, miturut dawuh pangeran. Ya Irfandi, roce kembang, wangine mudan gumilang, ojo siram mengo, derek dawuh pada hari Minggu ku turut